Sugeng enjang para sedherek kang kinasih, pinanggih malih kaliyan kula Penatua Titi Ismulyanti saking Pepandan Bulukerto ing renungan padinan GKJ Purwantara dinten menika Selasa Kliwon 8 April taun 2019 kanthi jejer katresnan ingkang ageng sanget. Waosan kitab suci dinten menika kapendhet saking Injil Yohanes 3 ayat 16 ingkang mekaten. Awit dene Gusti Allah anggone ngasihi marang jagat iku nganti masrahake Kang Putra ontang-anting supaya saben wong kang pracaya marang panjenengane aja nganti nemu karusakan nanging duwenono urip langgeng. Rahayu saben kita ingkang purun mirengaken sabda pangandikanipun Gusti lan dipun tindakaken ing gesang padintenan minangka ketaatan kita dumateng Gusti. Hosiana. Amin. Para sedherek kang kinasih, ayat menika menawi kita waos mawi terjemahan basa Indonesia ngungel mekaten. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini. Menapa ingkang wonten ing penggalih panjenengan nalika maos utawi mireng ayat menika? Kenging menapa to Gusti nresnani utawi ngasihi jagat menika ngantos semanten agengipun? Menapa awit jagat menika endah, sae, ngremenaken? Tentu kemawon boten. Awit swarga langkung endah, sae lan ngremenaken katimbang jagat menika. Lajeng menapa awit kita manungsa menika becik, sae, pinter, wicaksana, unggul saking ciptaan sanesipun saengga Gusti Allah ngasihi dhateng jagat menika? Tentu kemawon boten. Gusti mirsani bilih jagat menika sansaya risak, awon, kebak piyala lan terancam binasa. Mekaten ugi kaliyan gesangipun manungsa ingkang kebak dosa. Boten badhe saged uwal saking dosa menika kanthi kegiatanipun piyambak. Manungsa ugi badhe binasa. Gesangipun boten badhe wilujeng. Lajeng kenging menapa Gusti Allah malah nresnani ingkang risak, awon lan binasa menika? Gusti Allah nresnani jagat menika awit pancen karakter Allah ingkang maha tresna, maha asih, maha mirah. Saengga jagat lan manungsa ingkang risak, kebak piyala lan awon boten dipun binasakaken. Ananging dipun padosi, dipun wilujengaken malih-malih dipun anggep minangka putra. Katresnanipun Gusti Allah menika minangka kanugrahan ingkang dipun paringaken Gusti Allah dhateng jagat lan dhateng kita tiyang dosa. Katresnan ingkang ageng sanget. Sepinten ageng katresnanipun Gusti dhateng jagat lan manungsa. Awit agengipun pramila katresnanipun Gusti menika boten badhe telas lan ical. Kados ingkang kaserat ing Kidung Pangaduh 3 ayat 22. Sih kamirahane Pangeran Yuwah iku tanpa pedhot lan sih kawelasane ora ana enteke. Ing terjemahan bahasa Indonesia mekaten. Tak berkesudahan kasih setia Tuhan, tak habis-habisnya rahmat-Nya. Katresnanipun Gusti Allah menika boten nate tenas, ora ana enteke lan boten nate pedhot. Terus kemawon dipun luberaken dhateng kita. Kados kaserat ing Efesus 2 ayat 51. Nanging Gusti Allah kang sugih kawelasan awit saka gedhene katresnane kang kaluberake
marang kita. Gusti Allah menika pengasih, ing pundi katresnanipun menika dipun paringaken minangka kanugrahan. Janji prasetyanipun Allah menika minangka karunia ingkang dipun jangkepi, lan Sang Putra Yesus Kristus minangka karya terbesar ingkang dados puncak karya penyelamatan Allah. Para sedherek ingkang kinasih, menawi kita sampun nggadahi katresnan ingkang ageng lan boten nate telas saking Gusti, lan ugi sampun nampeni karya penyelamatan Allah ing gesang kita, menapa ingkang kedah kita tindakaken sakmangke? Kita kedah gesang kanthi pitados dumateng Gusti Yesus Kristus Sang Putra. Ampun ngantos kita nilar iman kapitadosan kita nalika kita nembe wonten ing perkawis gesang ingkang angel. Awit katresnanipun Gusti menika ageng sanget lan boten nate telas. Kita mendhet wekdal ening sawetawis. Kasih Allah amat besar, tidak dapat dilukiskan, lebih tinggi dari bintang, lebih dalam dari lautan. Bahkan walaupun langit sebagai kertas dan setiap pohon sebagai pena, air laut sebagai tinta dan tiap-tiap orang menjadi penulisnya, tetap tidak mungkin menuliskan kasih Allah yang besar ini. Matur nuwun awit agenging katresnan saha kamirahan paduka Allah. Mugi Gusti tansah nganti lan berkahi pagesangan kawula sami. Amin.